Ren, semenjak Ren Yanti kok kerjaan nglumbruk kabeh. Apa-apa aku sing ngerjani. Coto tenan sak iki. Bu. Apa to, Ren? Ngerti apa ora? Arep tak transfer informasi iki lho tentang mantumu sing ora berdetail kae. Gitu. Oh my god. Wow. Neng hotel bintang 5, Bu. Ora ta Gusti Allah. Tenan. Bojone Hasan kira lurek tenan kok. Wong baru buka usaha wingi sore kok ya wis kemeron barang neng ya-yaan neng hotel bintang 5 yo. Powel tenan kuwi Hasan sing goleke duit. Ya tenan Bu. Hasan powel tenan Bu nurutin modelan bojone sing kemeron kayak Yanti kae. Gitu Bu. Bu, makane Bu sering-sering pilih Hasan. Ben duitnya Hasan nggak entek karo Yanti, karo Mbok Yanti. Yo, kudu kuwi nak ora kaya ngono ki ya anakku sampai merongos sampai powel golek duit nggo anake wong. Assalamualaikum. Oh no. Kowe ki anak usaha jek klendap-klendip iki mbok aja kemeron. Lunga-lunga neng hotel bintang 5. Lah kowe nak neng hotel bintang 5 ku lho, Yan. Sak panenan yo del duel. Ngerti pira kene? Nih, Bu. Ada oleh-oleh untuk Ibu. Lagi apa, Nduk? Wow. Lah ya ngono kuwi ya, Yan. Nak lunga-lunga ki ya inget Bu. Ya tau. Gusti Allah. Iki ngopo? Yo ala iki yo. Entuk kaya ngene iki ya berkat doa Bu Nggo Hasan. Ya tau. Ngene iki jenenge mantu lurek tenan, Yan. Iya, Yan. Sebagai ibadah yang baik ya saling berbagi. Jelali Mbak sesuk ya diciprati ya. Oh, Mbak juga mau kecipratan toh nih.